Dek. Dalam kuwi gak apa-apa. Gak apa-apa. Pitikku payu sing nuku kang juragan beras. Terus Tak ijoli beras kabeh. astagfirullahaladzim. Tak ijoli beras kabeh iki sing ning panggulan ki engko diwehne ning omah kulon, Mak. Ya to sing iki dige dhewe ae sik. Sing kuwi diwene makulan. Mak kulon ae. Ya. Ya Allah, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Matur suwun. Ya berasnya. Kene-kene. Ya Allah, alhamdulillah. Matur suwun. Iki 2 ton iki. Muga-muga rezekimu lancar. Amin. Awake dhewe sehat. Amin. Berkah barokah lek ngopeni aku karo anak-anak. Matur suwun wis ngeweki makku, wis ngopeni makku, bapakku. Amin. Iki bobot 2 ton iki beras ya. Lah udah. Iki berapa kilo? 2 ton. 20 kilo.